Mbah Rip. Ya ngono pinter. Tinggal nak tingkat kan. Ya bene aku tak endoh kene. Mang wis nyapu to? Hah. Terus mandi. Bermandi. Bermandinya apa? Bermandi. Imbau-imbau sik no. Numpak apa? Ninja. Numpak apa? Ninja. Mbak Ninja. Orang tangi. Urung tangi. Urung. Motornya apa wis kena? Mana? Ini punya cantik. Goyang-goyang Mas Andi. Oh, berapa? Mbah rek. Wis teratur. Pagi nyapu, mandi terus umbah-umbah. Umbah ya apa kuwi? Kotang. Rok. Rok, tak kira ngombe kotang karo kathok. Pacarmu apa? Masih. Sapa? Masih. Mas Minan. Ya Allah. Lek wong ngetangi aja muni pacarmu sapa Mas Minan, ngono ya golek wani. Sik.